Nama Esa Maulida, nomor 12, kelas 12-5. Dina Rebo jam 6 besok metu saka losmen penginapan. Mobil dinas perusahaan Tresor ninggalke kutha Kediri nuju arah wetan. Sadalan dheweke ngasih gambar reklame kang padheng trempel. Wiratman seneng ngatine treges produksi perusahaan sing nerusake dheweke bisa oleh papan satengahe bayaran wiwit pucuk gunung kanthi kutha gedhe. Sopir tuwa mitrane iku tromole banjur celaduk. Dik Ratman, iki apa nanggung? Genah wiwit biyen dadi gandengke mlebu perusahaan mung kacek seminggu ngono kok. Ora Pak, karepku sadurunge ketemu aku. Durung usane cekak iki mengko menyang ngendi Dik? Wates kabare pasar kidul ning dina kon rame. Lakone mobil unit kepala ngantrine truk-truk sing setor tebu ning dalan ngarep pabrik gula pesantren baru. Wiratman nyawang panjenengan pabrik. Ing Baten Geragas, pabrik gula saiki akeh tanduran tebu, tri-lantre sembalasah. Ning kena apa renga gula kok poyang-payeng, apa meneh yen nyedhaki riyaya. Dik Ratman suarane Parjo mungel lamunane. Ratman Gragap ana apa Pak? Aku arep takon ning aja dadi ati. Surana antep brewani apa sing teges babe Dik Ratman kok ora gelem dikatokake putrane Pak Alikin kepala laborat. Jan-jane bocah cacukupan. Sekolahe lumayan ngibadahe kusuk tanggapane grepyak. Sumanak tur cekel gawe pisan. Pak Arjo iki kok werna-werni sing ditakokne. Wis niate aku crita yen wegah omah-omah. Pemene cah kutha wong cah desa wae. Wiratman gandhek sajak ana bab kang wigati. Aku ngerti pandangane Dik Ratman, nanging apa ya terus-terusan. Dik Ratman ra ngerti yen wong rabi iku hukume wajib. Wajib tumrapé menungsa dewasa lan cukup panguripane. Seserahe Pak Arjo pancen bener, nanging Ratman radake buku yen kasendhu bab wong wadon. Sinambi cecaturan lakone mobil unit mlebu tlatah Kecamatan Wates, kutha cilik Poncot Wetan Kabupaten Kediri. Senajan cilik nanging katon reja lan hawane seger. Sebab saliyane kesapu dawa Gunung Kelut uga durung pati akeh pabrik-pabrik gedhe kang marake polusi. Ratman buka pasar jam 7 tet video kaset muter film reklame kesambung film silat tanpa wara-wara ngarep dasaran wis kapuping wong. Ora kaya jaman biyen bakul jamu kudu biter umuk ngoceh nyulap utawa main akrobat. Nanging saiki abad komputer badhe ngomong sesithik bisa dadi bakul obat. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek sedaya, monggo sesarengan nyaket mobil unit. Kula mriki badhe mbantu panjenengan. Kula mbekta obat-obat mujarab lan sampun pikantuk padilah saking Departemen Kesehatan. Monggo sampun ngantos kasupen. Menika obat renancik saking bahan tradisional Jawi. Dipun tangani para ahli obat-obatan kinanthi pirang modern teknologi canggih. Dados boten badhe gedhen yen panjenengan sami mundhut obat menika. Monggo. Wiratman unjal ambek tratap. Panyawange tembuk karo wanita rok jambon sing lagi ngadeg ngarep kios air mancur dhisik lor. Sawarta dheweke kelangan paugeran batin. Nju wowos tanpa kedhet. Mas, kula tumbas niku setunggal. Wong lanang nganggo caplik koplan njawil karo nggulungke dhuwit. Gragap. Wiratman lagi kelingan jejere kang lagi nyambut gawe. Kebat dheweke ngladeni sing tuku. Banjurne rusak anggone ngoceh lan kala-kala nyawatake panyawang marang rok jambon. Ing batin Wiratman ragas. Apa iya dheweke? Apa iya aku arti? Nyawarga. Sinambi leladen sing tuku dheweke ora tembang dandang gula rakitane dhewe. Menika jampi rancik Jawi, mrica buntet pala kalapugar, jinten putih cabe, jahe, keji biji watu, reges otot kayu legi, gondeng cerubu, marjakan, jamur impes ingu gula batu, kenyar asem kawak madu awas bola sari, piyat kalih tampak liman.
Rampung 10 dibuhi belang gentak ning gong. Yen wis ngono iku Wiratman ora kelingan apa-apa, mung eling dagangane kala-kala sineling dangel nglayakake. Uga ora kelingan aweh sesora bab informasi positif tumrap kesehatan, keamanan lan pembangunan. Senenge mlarat saya dhuwur, wong blanja wiwit suda, para bakul wiwit seringanke dagangan, blanthik kuling ngitung rejeki, sudagar gedhe ngitung badi kabeh tumandang dhewe. Wiratman kelingan kelakon kawuri, ngarep setahun anggone omah-omah karo wit warti kesandung ngeruti kelakon kesimpung ing reridu. Warti kapilut gebyar kahanan mengkling aslihe nereng lan lakune mancing pijulunge wareng nafsune katut wong bergas pembarong SD Inpes sing ngarep andhok ana runge biyunge. Kanggo ngilangke duwite ati Wiratman tega ninggalake tugas dadi guru. Lunga ngeblas menyang Surabaya golek tombati rengga kebenaran ditampa dadi sales. Tuku saham saiki rok lagi tren. Dik, mau terus ana kono. Rat, awakmu pancen ehi weruh dit yen dikan gunem sing kepungin ati. Jalaran yen ning paling-paling lha kok bocah-bocah wis kang mung upaya di pabrik obat. Cerita ana lelagonmu, aku ora nesu kok, pamite Wiratman kanthi grotal gratul warti cerita. Let cawuran anggone pepisahan kelakonan ijab karo Kastana sing pemborongan bangunan iku ora nganah wektu.